cik cik cik. Masih bersama Cakra Budaya. Isun welas nyang riko tulus tekon ati isun lan isun sing arepno paran dian iku wujude tekan riko apa kudu sung sujud lan nangisi welas ase iki. Ayo bahana ampi wong liyo merga isam sing sampurna aja dibedakno kesucian hati isun welas nyang riko terus teko hati isun lan isun sing arepno parang biaya RJ Audio. Ojo di pada